Iya iki lho. Oh bocah kalah ada mola loja cek racik rana jalon oleh taja kata bali pane rupamu teng calone iku berhana patasan kapuran kangane buta kalah salah mola loja kata cek racik rana jalon oleh taja kata bali pane rupamu teng calone iku Halo ngarep dhewe bintang iklane Waroke Sejo Utomo. Halo kae ngarep dhewe kae lho. Nggih karo Pakne Nabisa Nine. Aja lali di subscribe. Juga ada Pakne Anggun sing di. Oh ya. Oh ya. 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 Oh ya. Oh ya. Oh eh. Oh eh. Oh eh. Ya. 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 Edian
Wis lebon demit kabeh. Ono. Kang Kabul, iki ontran-ontran apa to? Nyawa podu. Iya. Sing kake co. Oh ah oh ah oh nyolong telong ndi kuwi. Ada 2025 pemirsa, selamat sore, selamat menyaksikan. Ya, terima kasih. Oh, anak kebo. Iyalah. Oh ya. Oh, kawir, siapa? Nawir. Ayo. Oh ya. Awas. Macan. Ono uswatun ono kuwi macane. Wih, macan lanang apa wedok Can? Iya. Wir ambiar. Awas, yuk. Awas, ono bocah, ayo, ora nyatek. Sing alus. Tarik. Iya. Awas. To. Didu. Ayo. Awas yuk. Macan yuk. Awas. Macane bar mangan soto. Si, awas. Tarik.
aja ngasih pecah. Duwe ndas ora duwe polo. Ha. Mumet lo. Ajar. Sik ditoto iya. Ora popo. Ayo. Ndasku mumet, ndasmu piye? Kata-kata Kang, kata-kata. Ndasku mumet, ndasmu piye? Ayo mumet bae. Ayo bol. Ndasmu kayak mumet ta bol? Alah, alah. Sogok Kang Iwan ngarep apa mburi Mas? aben remuk. Aku ana sing gondrong barang yu. Oh iya. Sik. Awas. Sing ora tahan mundur, ora tahan mundur. Tarike. Yo. Bersama Irfana. Terima kasih bosku. Ayo semumet yo. Njerimpet samplok ngono we. Suwen. Alah, ono njaluk susu barang ono. Ya. Ayo. Tarik, cok. Kalem. Kuwi anake wong kuwi. Iya. Ya untuk anak LSU untuk menjaga keamanan ya.
iki cah cilik ora tahan iki. Ayo Hun medun. Nehan medun. Ayo. Ayo sing Panggungnya kalem. ambrol dan. Iya. Ayo. Ayo persiapan kuwi. Awas. Awas, ayo. Untuk keamanan. Ayo anak-anak LSU ya. Monggo. Ya. Ora, menang sing endi iki? Awas. Yo. Ayo. Singgali. Hati-hati, Ger. Macan-macan ya. Macane wis apel do mumet. Yo. Aku wis ora kuat yu. Iya. Wes. Awas, yuk. Sip. Yuk, muter. Awas, Sumi, ayo. Buri dijogo cak lesu ayo aman. Aman ke yo. Yo, monggo, Sik, aman. Awas, yo. Selamat datang, Oh, Ucapkan dong, kalian tapi
joget request warok kabul sing kalem sing kalem sing kalem Gobange kutha satraruse anengan desa merga aku golek sing tak tresnani linciku ujo ujo. halo ngamang kita reok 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 Kaya terasnya Jikoke, jikoke. Ya jikoke nang sik bawake ya Lalu kocang Bandung Ora ketemu Terus aku nyang Jakarta ayo Jebul